Daun. Enggak. Apa-apa? Daun. Godong. Ya ora sing tak. Padahal kok sing iso getak men kono. Iki kon ngopo kowe? Lah aku manut kon ngopo-ngopo. Wong kaya kon Bali saiki ya manut. Aja. Nek kangen ngomong kangen. Aku nyanyi kok. Oh lah iya. Aku kan nyanyi. Lah yo aku ya ra GR, aku ya ra GR. Rak cagak kuwi rangkulen. Jali rangkulen cagake. Cagake rangkulen sih to. Gah, lah nyapa iki? Ora pisan wae rangkulen. Nyapa? Ora tak ngon rangkul sih to. Weh, wong edanku pinter jebule. Waduh, aku saiki digarapi. Akan ndise. Ya. Selan menyang kota gede. Jane kene ngopo ta ya? Kok sing santai swalo, sing swalo. Aku kendhise iki ora iso santai, aku meli nek aku. Oh, pantesan kok nyuwera. Nyuwera. Saya dalu. Aras abyor sorot lintang kangku madhep titisonyo katya patri lumrang kantaning pus beto ong garang jeban putian niro sahang dwijo waro brengengeng ler suara neng matu bronto Manto sing dalu jroning rati dreng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Maratangga pati jedul saking Brang Wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marandene marbawani jagat raya dipitatasing ngamyantan dewasa nena mau kawususuk manjiwus ngandhik gara-gara sukra mangkara ompak mendate tete kalapa sumawar cita hangkar ora kadha buta maisaras pati mintuna eka dwi tricatur panca satsapta hasta astana wadasa
Apa itu sing dadi pertandane goro-goro nalika semana mungkin arep ngurmati wijiler pat moro kawan Lurah Petruk Kanrong Bolong Lurah Nol Garing Semawri Lurah Bagong Sami Gujikan Madani Ngalas Horo-horo bo. Metu sore. Lah iya. Mampune sore kok le metu. Lah iya. Heeh, nek esuk ora gelem. Iya. Mah, lah iya. Lebih baik di awal. Lah iya. Seneng amuk kaya ngono. Iya, lah iya. Piye le? Ora nyep aman. Lah iya. Ora nyep kaya panas wae. Lah iya. Heeh. Pah, bengi iki jan beda karo biasane. Lah bedane ayo mbok lah iya lekas berjanjian cengelmu kowe kok enek-enek ora ngarang senengane ora lah iya kaya senengamu kaya heeh kosmen kepengin kosmen senengamu kok ora lah iya ngaturke pamundutan iso akeh ya iki saurunge ngono ya iki ya ya ana saweran ya napala heeh anu napala saka sapa mbok sik tak wacane ya Pak Dalang badhe nyuwun gendhing bersih desa dadi ati saking kula rahmat bendungan RT 01 oh iki mesti njaluk lho lah iya mesti nyuwun iki oh iya heeh siap dipinangkani ya heeh rasul lah iya Ha bersih dusun. Ya. Sesi deman ya ana. No. Ya. Rekose anu gopleng biasane. Biasane kono sing sok mancing-mancing. Lah iya. Heeh, saiki ora mancing wong umpane entek. Lah iya. Lah iya ora apa-apa. Karek ngedeke sapa? Iki arek nglakokke anu sesi deman. Lah iya, wis malik pelok kos men. Lah iya. Kapusan lah iya. Demong lho. Oh. Wingi iki arep bawa apa rujak jeruk ki tung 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 ngono kuwi. Ah ya wis kleru ngapura wong kleru iki aja ngisen-isen ki rombongan to, Kang.
aku yang mau ngomong nek ngene iki aku yang mau gojekan ndek ya heeh pengendar dandang gula ya iya rurundung sing anya dong ning ya ngono sing bawa lah iya heeh nek lah sangka anyepe iki jan jekut ora sebaene lah iya wis ora apa-apa kan ayo kareng awane ya wis jan bagul sinden papat tuwek kabeh lah iya ya ngono kuwi gelem sakanane ayo sinden nom-nom ora enak sing seloblas lah iya du payu kabeh lah iya mongko kuwi job dhisik dhewe lho ning lah iya malah entuke keri lho ya ora apa-apa wis iki aku ya meng ngomong lah iya enggak usah diambil hati nek perlu ambil larit babat ndase lah iya lah iya aja kaya ngono aku ya meng guyon nek ngene iki lah iya ora nek serius e lah iya yo geles aku bingung mesake wong loro kon ngadeg lah iya omak selareng guyu kowe selareng guyu apa kepengin lah iya apa dak kaya kurang ngerti atimu iya yo ngadeg ngajak kok kowe kuwi lho malah sapa madange wis ngakon ngene iki ora ngakon sapa-sapa aku iya iya lah iya krekot sakrene wae sakrene wae iya nggih sakderengipun ngaturaken wilujeng enjang Mas Dan nggih wilujeng enjang juga dalu kok ya oh iya esok iki oh iya enjang ding ora ngerti wayah soale aku kan nganu apa wis ketemu lho ya alhamdulillah waras ta maksud iki aku ki urung rampung sing ngomong kok wong ketemu kunciku ki lak ilang to kek wis ketemu ngono lho maksudku ki layak mau kuncine anyir anyir mah kuncine lo ya kunci hati wa kunci motor kunci omah oh kan kulina bobol bang to ya metu cendela wae nah iya aku ndek ingin metu cendela rong ketemu ki ya mulane dadi mriyang ngene iki ya ora ketemu kuwi mau ora nek kowe iki mriyang iki mergo usum oh usum aku ya krekes-krekes arep watuk wingi wis pancing entek. Nek kangen ngomong kangen. Aku nyanyi kok. Oh lah iya. Aku kan nyanyi. Lah yo aku ya ora GR, aku ya ora GR. Iya. Lah iya. Plengeh ora klecem. Lah iya. Sosia. Lah iya. Kau alap yune kau ta. Lah iya. Iki kon ngopo kowe? Lah aku manut kon ngopo-ngopo. Wong kaya kon bali saiki ya manut. Aja. Lah piye ta? Ha tenan kanca-kanca dlanyep. Ha kena sing gender jekut ora sebaiknya. Ha giliran bawa dandang gula ditindak. No. Awas momet kan. Lah iya. Boyoke wis mari. Iya. Duit, Pak. Ndak kon gelut ki kepiye ta? Duit ora duel. Oh iya. Duit. Nek duit sing anu Petro. Iya. Wiwitan nyapa ta iki? Boh kowe iki aku ya ora ngerti. Angger aku ngedheke kok do bengok-bengok. Anggepe apa? Wong aku kuwi ngrumangsani aku ki sapa? Baper. Iya, Pak Roni. Aduh, Pak Suhu ternyata. Lah iya, aku tunggu Mas Roni melang-melang.
Semelang di Bandem juga ada. Ron iki ron. Lah apa kowe? Daun. Nah. Apa-apa? Daun. Godong. Ya ora sing tak. Padahal kowe sing iso getak men kono. Iki ijo. Godong ijo ta artine? Lah ning kok wite ireng. Pak. Waniku gak rapi gur ning kene ya, Pak. Aku mayang tuh gawe kono melang-melang saiki. Oh, garape murite nak bandem jadah. Aku wani ku garape ya kurang kene nek ngomong ora wani aku. Ora diwarai aku. Makane meguru nang ke Mas Kosmen kowe. Omong wae kepengin kowe. Iya. Yo, lanjut ke. Hang diri se cakepan iki priya bagus, mosok ya sing anu ya lenang. Ya wong wedok kok ya. Aku engko tak terus-terus nono eta. Tegese iki ngentekke lho. Ya. Priya bagus. Kang olah budaya. Aku ya manut kono. Nek kono ora gelem tak terus kok ya. Ya duet, ayo duet. Enek cagak iki lho, Pak. Ya piye to? Jale cagak kuwi rangkulen. Jale rangkulen cagake. Cagake rangkulen sik to. Gah, lha nyapa iki? Ora pisan wae rangkulen. Nyapa? Ora tak kon rangkul sik to. Weh, wong edanku pinter jebul. Waduh. Aku saiki digarapi. Aku ndi sih? Iya. Ora ketok, Bapak ora ketok. Yo. Sapa iki? Jenengan. Suwan menyang kota gede. Wis ora usah oke. Terus serius iki beleni sing apik. Apik yo nyeket, tapi apik bane ora gampang suwek. Yo. Kon balane iki lho truk sing tenanan to. Lah iya. Sowan menyang kota gede. Jane kene ngopo to ya? Kok sing santai swalo, sing swalo. Aku kendhise iki ora iso santai, aku meli nek aku. Oh, pantesan kok nyuwera. Nyuwera. Yo. Lagu iki panggung meneng sek. Lah iya. Bentara terus kayung yo. Seneng aku. Ndak wedi aku. Telek. Owe yang malah. Selendang kuning kang saking wuke. Wis kowe rasa ngrungokke omongan Les mana mandraku marah. Buntuti kuping kok aku. Heeh. Heh? Apa? Aku. Kowe nerodo kowe. Wingi mulih saka Surabaya dadi kan joget ki semono ora sebaene. Karo tak kendangi, tak entun. Gegriyol iya. Ya. Hari ini hari seneng. Seneng merga. Aku mewakili Mas Kim. Hari ini hari seneng jare. Seneng apa? Oh. Cat piye mau, Mas? Piye to ki?
Ora piye ta? Ora jan ora enak nyatane nek mau omongane Lesmono iki wis ora sah dhewe. Tak delok bedhana. Gara. Swara kurang permana ing wasesa ngungro. Wah, dia ana bedan apike kaya ngene. Kurang seru, Mas Da. Eh? Kurang seru. Sesok ya sesok. Heeh. Gak sehat, gak sesok kayak melu kowe. Eh, ndongake wong gak sehat ki apa salahe? Lah ya bener to, Pak. Gumun aku. Ngomong ngono wis bengok. Apa benerku? Ya. Eh, sing ngombe obat ki aku. Yang ya lara bajak kok ngene. Aku ya lara bajak kok madhak ora. Kowe iki nganu aku no lho. Wong kowe iki ya lara bajak ngono lho, kowe iki. Ya kuwi mau Pak nek kangen ngemangka. Ya kuwi mau Pak nek nyanyi maksudnya. Nek nyanyi maksudnya ngono lho Pak. Aduh ra. Ngungrung marang bendoro. Sang Dyah Ayu. Sang Dyah Ayu. Pijer ngincangake alis. Warak, warak. Terus tresno iki saweran yo ya. Makasih Mas Dan. Ora maksudnya iki apa piantun nyawer. Nggih, sinten? Dibuka diwaca. Nggih. Omong sapa lewat dilewatke kono, tapi saka kanca-kanca lho. Oh. Kuwi kabeh. Aku mau duwite mah. Belum. Ya anu, heeh. Iki karo promosi terus. Lah iya. Iki kanca-kancaku ki apa nek apa jenenge kepiye ya? Lambung. Nek agek mayang ngene iki yo nggo nggawa kaos ngono kuwi, kaos Mazda. Jadi kaose dibuka. Diwaca se kata-katane. Assalamualaikum, sedeng dalu Mas Dayusuf. Waalaikumsalam. Saking Mas Eko Begok. Oh. Apa iki? Eko sapa? Begok. Eko jegok. Begok. Eko jegok. Iya, manut. Nyuwun lagu mong sliramu ingkang nyanyi Diajeng Anggi. Saweran kaos Mas Dayusuf kagem Mbak Anggi. Cie, ternyata selama ini Eko tak terduga. Ternyata selama ini Mas Eko. Nanggap aku ya. Alhamdulillah ora kurang sik digarapi ya Allah. Alhamdulillah. Engko enek wayahe dhewe kowe. Heeh. Ya, enek-enek kowe, loro. Kinten salam kagem Mas Da. Apa iki yo lah lah. Mbah. Mas Dalang Mega Anggi Niken Asia. Ya. Oh iya. Asia apa Asia tenggara? Asia kok iki. Iki kan sing dibuka dipromosekke. Sing napa sing diarep tuku ning kene iki kiwa kotak iki. Wingi alhamdulillah ning Surodadi entek ludes kales. Oh iya alhamdulillah. Bayar kabeh kok masa utang. Iya.
Gambarmu nang kene ta, Mas? Gambarku. Iya, iya. Heeh. Iki sing nganggo lanang apa wedok? Wis manut sak geleme. Heeh. Kowe kowe. Mbok yo sing nganggo lanang tok wae nek ana. Hah? Sik nganggo lanang tok. Lah lanang wedok iso kok. Ojo. Lanang tok wae. Ora apa-apa sak geleme. Lah iki nek gambarmu e. Ya engko tak hapuse. Amen gambar e kok. Yo. Regane kuwi pinten, Mas ya? Sing dawa 80. Oh iya, sing cendhek? Sing cendhek 250. Aku ndek ngi 300 kok. Eh? Sing cendhek 300. Sing cendhek ki sing cendhek 70. Oh iya, ngono. Ngono lho. Wis genah. Wis genah kok. Kuwi ori, ora ori ding kuwi kain kuwi. Nek ori ketolangan. Lah iya iki maksude ari iki ari paduke iki monggo mengko sing kengkeng badhe ingkang badhe tumbang saged teng kiwa kotak niki. Ya, heeh. Luwe. Bakule iki gopleng ya. Luwi becik pati tumbang bedane pol raupane raupane yo urip ana kudu gedhi kewitak tetoke ya liwat kincang ing
Jos to. Jos wae. Lah iya. Apa teman-teman? Lah ngono ape malah. Ya tak mar bedana dek jamak. Jamak wae. Iya. Ya. Ngejal. Ngejale jamak jane. Kowe gulune kena iwak wae piye. Apa tuh, ket mau kok surak-surak gulu ya ini jane. Lah kowe abang. Gue curiga. Gue keroan toh, masuk angin kok. Aja kulino keroan, jembar ke kulit. Kok kanginan sidik no masuk angin meneng. Jembar ke kulit. Anu, pori-pori. Jembar ke pori-pori, jadi gampang kelebon uang. Anu, gampang kelebon angin. Mas Karyanto ngger-ngger iki ger iso meneng. Ngerane apa lucu sithik no plengah. Tenan kowe. Ya iya. Urip ana kota iki tapi tak tukoke. Apa? Ya saban kater Mas Jan. Sampun mengkone. Iya. Iki rencanaku gara-gara jam 4 agek lekas. Kaya kowe nang ndi kae? Konjong ae. Setengah 5 rampung ae. Lah iya, heeh. Ayo, heeh, ana neh ana sing pelok genti to. Oh iya, Mbo ya pelok apa ya arepan? Iki sing njaluk apa mau ya? Lah iya. Kan iki mirunggan wae. Sing nyekar mirunggan. Ya. Nek ruah. Lah iya. Heeh, ya. Iki mau ana sing seko CV Kendali Sada grup. Ya. Ki anu wae di sukane apa jenenge? Ngenteni sing klasik-klasik wae gara-gara ki rasah gedombrengan. Lah iya. Heeh, suwon gundulmu atos. Ya sapa sing anu Mbak Pia? Ya kon jumeneng, kon jumeneng. Ya. Heeh. Cara-cara jane. Ya iya. Ngenteni. Napa? Piye kabare? Sae. Alhamdulillah. Ora melu watuk kowe. Lah, karepe kan melu watuk. Liyane dhe watuk kok ya umum sanakno lho. Lah kok aku ora iso nyenggaki, mung ketmu ya nyenggaki kok. Mau kok mau kur meneng wae. Ah, wae saisone mung kuwi mau aku nyenggaki. Wah, iya ya. Heeh, wis diadiani wae. Imbo lho iki. Heh? Imbo lho. Iya. Dapuane wong senggak barang kok. Lah iya. Kon ngopo aku? Kon ngadeg. Ya wis tak ngadeg tok. Siap gerak. Hormat gerak. Ini hormat ki kiri pot kanan. Wis sak gelem e. Heeh. Elek aku nek hormat. Aku mbiyen upacara ora tau mangkat. Lah. Ora tau mangkat piye? Melipir. Oh. Ya. Kan anu apa ngenteni. Sinten sing nyuwun? Kula. Berarti iki requestmu. Heeh. Ya. Iki lagu seneng aku e. Iya. Oh ngono. Heeh. Ya. Awal ketemu gundulmu. Awal ketemu sapa? Mbah, sing kuwi. Sing kuwi sapa? Kuwi. Aku dhisik-dhisik dhewe ketemu ki Mbak Anggi ya. Oh ngono. Lah sing iki mau? Kuwi kuwi wis apa jenenge? Wis mbah. Nek karo aku? Karo kono ya pisan ketemu ning Praji kae. Pisan aku wis melu ing telu. Seragame beda kabeh. Wes yo melu ping telu beda dhewe iki. Beda dhewe terus aku iki karo bintang tamu. Liyane ping abang dhewe. Heeh. Sesuk aku tukono yo seragam yo. Iya, heeh. Heeh. Wes njaluk karo aku kuwi njaluk apa-apa. Tak ngeki. Oh iya. Waton aja njaluk sandang mangan. Lah ngapa sandang mangan rong kuat apa piye? Ya maksudnya iki nek
jaluk seragam mentok ning aja jaluk aja jaluk sandang karo mangan. Kurang kuat. Ora tegese iki mboh lah. Ya wis. Ya. Ora rek jaluk aku nek kurang kuat. Iya entuk. Kuat kok takon ngangkat karo kimpul. Karo Mas Kimpul? Heeh. Kesenenganku ya Mas Kimpul. Ya. Pol cie. Biar gentenan. Lah ya ketwingi lah ya karo aku to Mas Kimpul iki. Heh. Ketwingi ning ngono lah ya karo aku to. Antah bojone Kimpul sing nyengene. Di streaming ta iki ora sah ya, ora sida. Ya ya. Yo. Langsung apa di? Langsung wae. Kenangan. Langgam kenangan. Langsung Mas. Heeh. Ya. Buka anu. Ya. Mpo. Celuk. Wo celuk. Yo kowe iki ketwingi iki aku iki ngono kuwi lho. Angger aku rek nyuwara ngono kuwi. Ya wis are tenan. Sik ya. Heeh. Rungokno. Heeh. Kowe nek kesengsem? Ora mungkin. Oh ngono. Heeh. Ya wis. Wis duwe. Duwe. Serep. Aku ngenteni tekamu. Ternyata jebule ya. Apa? Ternyata jebule. Jebule ngopo? Jebule ternyata. Iya, sekarang pula. Enak kok. Penak ora? Enak kok larang kok. DP-ne sesuk. Ya. Lah kayak model kayak langsung kok aku. Hah? Kok aku ora? Sing ndi? Sing kuwi mau. Kuwi iki saka Mas Eko. Donge nggo Mbak Anggi lho kok. Heeh. Ngene Mbak Anggi. Heeh. Heeh, lah iya. Hmm. Ya nyake nya. Hah? Nyake. Allah.
coklat e. Coklat to. Ya kene wis kaya gudeg coklat ya. Abang ijo kuning. Coklat gudeg e suwan ya. Ya. Sesuk gudeg e nusul. Heeh. Jajakno wis ora apa-apa. Heeh heeh heeh. Ya matur nuwun. Apa ngenteni rekwase Bagong yo. Heeh. Yo iki rekwase. Endi mau tulisane? Wah, yo duh, ora dibalekke rene ku cah kok ora biji kan. Ya sing anu. Kuwe ding tulisane sing cetha dhewe iki tulisan kagem Mbak Anggi. Lha ndi ta wong iki malah ilang. Wah. Reti arep dipinangkane njur. Lunga wedi salah tingkah. Ndae ya. Nyuwun lagu mung sliramu kagem Mbak Anggi. Waduh. Ternyata jebule. Nah iya. Ada yang apa? Menggemarimu diam-diam. Lah iya. Oh, Mbak Anggi jumeneng. Nah. Iya. Iya. Aku mesake Mas Kimpul mengesuk terus. Lah ngapa? Gotong jaipong ki dhewe rene sing ewak. Ngono ki nang dalan tak mobil tak trin ngono mesake tenanan. Ngerti ya ngono mau tak tumpakke grobak. Lah iya. Nggih, pripun niki? Kan napa? Kan anu apa jenenge? Kan nampa Mas Eko. Mas Eko sing pundi? Piyane niku engkang pundi? Sing mau ki lho. Ditangke wis sembuh kok. Heeh. Ngrungokke swara-swaramu lho. Ora trima nek penter ngono Fortuner. Iya, iki gandeng sinden sing anyep dhewe, anyep dhewe. Meng apa perlune nek Mbak Anggi? Lah iya. Lagi set-set napa perlune? Sithik omonge ning kadang nyeleket. Lah iya. Neng jarak apa-apa, ora apa-apa. Silen. Neng moro-moro. Mboten nggih. Oh, tak kira nek kaya sing ngempul. Sinten sing ngempul? Opake nek. Opake. Meneng-meneng. Bengi iki nggawa ekstra jos. Iki to. Langsung napa dibawani niki? Non? Langsung. Langsung. Iya. Mas Eka? Tito Mas iki pundi to? Panggilan kepada saudara Eko. Dimohon untuk menuju ke panggung. Sajake ndelik. Dikarenakan dari itu Terima kasih.
Dumateng panjenenganipun. Sampun. Nggih. Dumateng panjenenganipun Kakang Mas Eko Wibowo. Samangke kula aturi tindak dhateng panggung krana sak mangke panjenenganipun Nimas Ayu Anggi Widyawati. Sampun keparengaken ngaturaken pamundhutanipun. Tok, tok, tok. Ya, kejawi saking menika. Ya. Ana neh ora le. Ana. Lah iya. Mantene lunga. Bar di mantu wingi. Heeh. Lah iya, ana neh ora. Ana. Ya, Gunung Jagung. Ya, iki sing 6. Oh, sing iki tulisane iki gunung ya. Astagfirullah. Oh, anu. Iki tulisane Gunung Jagung, tulisane Sarung. Ya. Iki sing 6 ming 3. Ya. Liane wis padha bengi kabeh. Iya. Wis ora apa-apa. Iya. Bali ngetan meneh. Ya ora apa-apa. Heeh. Sarung Jagung. Ning mega iki sing gampang-gampang wae. Bali tok takake lagu-lagu angel ngono. Ngono. Lagu-lagu angel iki ayo 100 ngono. Heeh. Ning mosok cah sekolah sanggar ora anu ya. Nek nyangkin gendenge aku wae kalah. Oh kalah kowe iki meng ora ana sak kuku irenge. Lah ya Jodipati. Pimpinan Ki Roni Awe ya. Ki Roni Awe. Ki Roni Awe Chicken. Ya. Heeh, sapa jeneng Mega ngadekna? Ya. Ngen gek apa? Waras awake. Lah iya. Perhatian aku ora sapa-sapa perhatian ya, Pul. Nggih. Ambok kowe to. Yakin. Ya, kowe nek aku weruh kowe gotong jaipong ngono kae. Sangka perhatianku mung tak bel terus tak liwati to. Mesake. Lah iya. Kenapa, Mas Da? Non. Nembang napa? Sak karemu. Iya. Heeh. Anu. Kuwi bengi sangka mriyange dadi dibuntel sarung. Lah iya. Kuncine ilang kuwi mau jare. Lah iya. Heeh. Hah? Nyedot umbil. Oh. Ora kok nyedotke. Ora. Ah iya. Nganggo sedot WC ae lho. Gratis malahan. Lah iya. Lan umbel. Monggo ingkang ngersakake umbel. Iya. Heh. Yo yo yo. Thank you.
apa? Gawe wirang aku. Eh? Arek gawe wirang aku. Wirang piye to? Lho yo ngono kuwi. Ora ngapal ngono to. Genah-genahno. Genah-genahno. Panggilan kepada. Bisa terus-terus. Sampun katur. Sampun katur kok sik. Nek piye to? Ki sik iki mau donga kudu arep sarung jagung kok. Iki ana anu iki. Apa jenenge? Oh, sisi deman wis, Ding. Heeh, kuwi sarung jagung wis. Ya. Perahu layar wis. Bersih desa urung. Ning ku wae bersih desa iku. Sing kira-kira aku ra iso ngono lho, Mas Jan. Oh iya. Oh, dadi ati kuwi. Sapa sik dadi ati? Hah? Sapa sik dadi ati? Iwak kabeh ora enek atine kok. Oh, ngono ta. Ati iki sirikanku. Makanya aku ki wong ora ndi ati. Ngeri nek ngono ki. Ngeri. Iya. Iya. Demit jare. Ya, iki bengi ki full senyum bocah iki. Mbok yakin. Geli ising kaya apa? Matuk sih. Lho. Kowe iku lho tak kon matuk sih, ndak engko guru matuk. Gua aku mau kon apa iki jenenge ngrangkul cagak cah edanku manut tenan ngono iki. Delok. Nek iki kon ya manut. Lho piye to? Ya. Jadi kon manut. Lah kudu manut, anu manut. Dae. Dia jeng lawan pun kakang kudu manut. Totok. Ya. Sampun senengane iso arek ngetok lakon. Maksudnya maksud e iki nyanyi lho.
Woi, ya, yaudah duduk. Ya. Lanti apa? Oh iya, masuk, Mak. Masuk Lanti. Masuk. DP 100. Aku kira ngomong ketmongi perkeboh lho, Pak. Wah, jenengane. Sarange, Pak. Wong siji, Mas. Lagune mah telu. Syukur kan bersyukur toh, syukur. Lah dhuwur iki kono kek padhak kerangke iki, amit. Makasih. Amane dhewe. Jal nek aku ngene piye? Hah? Nek aku cedhak ngene piye? Ya ora apa-apa. Tekse nek cedhakku ora adoh ngono toh. Madune men suwe di ngono kene. Ya iya. Lah men kowe nang kene terus toh. Oh, yune ngandinge kok. Lah ya ora apa-apa. Men semen saya cedhak. Marep rono, marep rono. Ya. Ngene. Heeh. Marepe rene. Oh, mesake ya gulune sah. Orang wati bar tatonan ya iki tato kok meng abang ngono iwak kowe kowe aku nak nampani piye nek ngono iki hah metu kene aja metu kene lho rene ora iso neruske lakon ndak ora apa-apa sing penting bayaran kok ngono lho jare lakon urip ikhlas ngene ngono to jane ikhlas ning rene ya. Aku tenan lho. Heeh. Tenan. Iya, tenan. Iso neruske lakon. Iso. Lahir batin iso. Heeh. Piye bapak opo? Heeh. Wis ning kene bae aku, Pak. Aku ning kene bae. Heeh. Wis rasa bali. Iya. Lho lho. Wanudya yuta mengambar rum. Makasih, Mas Dan. Nggih, makasih juga. Ninggo sik. Ya ya iki ana sing ana bersih disaru eling-eling ya iya gong nyandi neruske lakon lah iya nek engko ndak ra iso lah iya wis disi ya heeh bersih disakur ya engko Mas bersih desa iki karo apa jenenge Rasul lah iya kok bunang Mas e? Hah? Bersih desa. Heeh. Itu ya. Kuwi anak gugur gunung. Ya bener sak urunge bersih desa gugur gunung sik ya. Maksudnya kerja bakti ngresiki gunung kuwi mau lho. Iya ya. Oh,
Grojogan Banyuwangi. Ya, ora iso neruske lakon aku. Lah iya. Ayo eling-eling. Bu Tia ora usah sumeneng, wis sepuh. Ya. Astagfirullahaladzim. Ya. Ora banget-banget. Kamu lihat tabu terbang? Ya matur nuwun. Heeh. Ana apa neh, Le? Entek. Jane isih, Tru. Oh iya, wis kebaca transfer e, Dewan. Lah iya ora apa-apa. Heeh. Gun wi ana. Ya. Heeh. Wah, aku ora iso neruske lakon. Yo. Yakin. Samarinda Kaltim monitor nobar ya request jambu alas. Wo pun esok ya pun wis transfer meneh. Lah iya ora apa. Wis kebaca transfer. Lah iya. Engko bengi meneh. Lah iya. Heeh. Engko bengi. Lah iki wis ganti Cina. Lah iya. Heeh. Wis ayo suwan bapak kena nom-noman bagus. Lah iya. Sapa ya kalian? Ayo wis, ayo suwan bapaknya keti bapak wae. Lah iya. Ki apa cara klasik? Lah iya ora apa-apa. Heeh, ki gandeng wong kon apa jenenge awake dhewe ki kudu nguri-uri ngayuk jane. Ya, yo serepek sanga Mas. Terus. Thank you.
Setyane Gandaya andhik Trisna Purnama sasi